Anwar Zahid, iya toh. Iya, alhamdulillah ya Mas. Ngaturake matur sembah nuwun kagem ingkang kagungan hajat Bapak Supriyanto. Bapak Supriyanto sekalian Ibu matur sembah nuwun. Mau foto Ibu silakan ya. Oh bisa, Nggih. Bajuke apik Ibu, aku pengen deh. Oh ya Allah, monggo Pak. Nggih. Pak iki jauh lho Mai. Dari Amerika. Amerika. Alhamdulillah. Ibu dari Bojonegoro terima kasih banyak kehadirannya. Bapak juga terima kasih banyak. Ibu Mas Delanto. Iya. Cantik. Ya sudah cantik. Ibu ini ya cantik. Putranya ya wahyu ngomong. Kok tak dongakne Ibu muga-muga ndang meteng neh ya Mas. Manteni. Ibu ya oleh Mas. Engko ben anggap aku. Nah ya alhamdulillah. Asing saking Bojonegoro pundi? Mriki sedaya. Sumber benda ngacung. Sini sana. Malah kaya membaur iki rasa beda. Ya iku mulai kurang umure kota. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Sedaya sami sehat nggih Pak Bu nggih. Alhamdulillah sehat. Sing sebelah mriko sehat nggih Bu. Pripun kabare Bu? Alhamdulillah. Kata buan nggih. Alhamdulillah. Semoga disyukuri bae Mas. Ayo kudu ngono tetanggane yo kudu ngono nek. Timbangane keterak loro mending keterak buan. Iya. Dan tetap sehat. Alhamdulillah. Iki nek do Mas loro manggo Mas kalih monggo. Dipun jogetaken apa mboten? Dipun jogetaken apa mboten? Napa kersane sindere nyanyi terus? Ya solusi. Aku lagi roh sindere ya ampun jantenan. Alhamdulillah Mbak Manten iki namine sinten Mas? Menika Mbak Joviana. Mbak Joviana sekalian Mas Agus Wijaya. Mas Agus. Alhamdulillah. Senyum dulu Mas. Nah, Mbak Jovi senyum dulu. Hadap ke depan aja Mbak Jovi. Nah, matanya kayak boneka ya Mas. Boneka. Dasar yang periase kondang. Bisa merubah yang biasa menjadi lower biasa. Kok lower? Lower. Nggonku lower Mas. Wis suwi aku dadi lower. Nggih, sini duduk dulu Mas, sini Mas. Yang sudah siapa? Silakan sini dulu. Turun dulu Mas. Turun dulu. Nah. Sekali udah buka amplop kok jurali. Milik ning kancane. Alhamdulillah. Dipun jogetaken apa mboten nggih? Jogetne to. Sing do majik repot. Oh, Monggo do masih dua sini. Mas, ayo maju. Do maju sik, loro maju. Nah. Sudah foto Mas? Salaman dulu, cium. Loh, sanate ngono cium dulu baru boleh. Nah, sayang sik, salim. Ndak ta? Ora nek meteng. Ndak to Mas? Urang, ini saliman sik urang sayang kok ya. Badi wong pira ki? Urung disayang kok ya, sayang sik. Nah, nih. Wis sunat apa belum? Wis. Boleh dilihat? Berarti urung. Rene, jenenge siapa? Namanya siapa? Mas Ridwan. KPP apa?
Jawa laku anyar iki kok ya. Sini satunya siapa? Maju. Namanya siapa sayang? Imam. Mas Imam. Sudah sunat? Oh sudah. Yes. Jeneng anu ki jenenge padha karo tanggoku. Sapa? Ki Imam tok sampean. Tanggoku jenenge Imam Saitoni. Oh demit berarti. Pemimpin setan. Lagunya minta Sumadik nanti joget bareng-bareng ya. Oke. Amang ke Angga Luti Kados. langsung dangdut ya Mas, langsung kalem-kalem ngantuk. Ayo ya. Senam bulan kekencate. Yo, sing cewek di depan dulu ayo sini. Mana? Sudah? Sing cewek boleh pulang. Sing cowok aja dhisik. Ini sik. Oh kesusu wae kok ya. Susu bae kok ya. Nek susu separuh lah. Ora joget Rene. Yo sangu napa mboten? Nggih. Sangu? Oh mboten. Berarti gak mulai. Nyuwun sangu napa mboten? Nggih. Pinten? 100. 100. Dompet asisten dompet. Dompet. Reokan Mas. Oh reokan. Jungkir balik pisang 20 5 100. 5 Yo, 100. Ya. Yo cepat saya. Kresik cepat sih. Kene kanu nih. Kokono sini. Lu mau kene jare nak. Joget. Ini lu sih. Lo. Ah. Dompet. Duko, kalau tidak duko kalau sir kena. Joget sih lu. Sini sayang. Yuk. Jungkir balik gelem ora? Gelem jungkir balik apa sayang? Ini selawe 50 itu 5 ini 100. Iya, jungkir balik apa sayang? Ya, itu. Anak Deni lele. Kok ngono sih, yo. Anu cepat sih, ya kene sih. Yo. Disilani iki Pak Dhuwur. Alon-alon nek jungkir balik. Yo. Mikam go. Siji. Kok pinter iki loro. Alon-alon. Telu. Kok pinter iki? Papat. 5. Tepuk tangannya mana? Rene. Tambah kesel. Siu. Iki kok wis pira? Sayang sih. Ada kamera 1 2. Awas nyantol.
Citake. Kena untungmu lho, Le. Sikatan ora ngene. Piye? Lah kok bau? Ambung sik gak apa-apa lho keringat. 1 Bau. Saya tau urung kena iki lho. Lambene tambane kene urung kena ya, Mbak. Urung kena lho. 1 2 3. Ah. Ya. Cipok dhewe. Cipok dhewe ayo Mas reokan Mas.